Ah, kita bolang, guys. Apa? Semanggi jerene. Angga jeroan kaya. Kuwi semanggi ya. Sing iki ciri-ciri semanggi ya. Konku ya pakane iwak lah. Iki semanggi, mangnya kok ono kok kene wae. Ora tak kok anjing kondok. Cemplang tong kok bodo rame dhewe-dhewe tong. Artise kepanasan, guys. Enak enak kebo. Ndi? Ya. Sampai di pantai. Oh, saya aku tapi kena sahabat kena nyapu. Lah terus kena munggah wong ya. Sakjane aku ya pakai sik. Nek kena nyapu. Nyapu kena abot. Nek kononan ya. Ora resok minggiran ya. Lah kene jero kene ya. Nek jero kene iki lho. Jero ndi? Iki lho. Guys, air lautnya pasang. Bukan pasang, ini surut. Surut ini, guys. Sampai ke tengah-tengah sana. Jauh. Jauh. Ini sudah di tengah-tengah laut loh, guys. Tuh orang cari kerang. Banyak orang yang datang. Gede wow. Untuk oke no res, lah aku jengane bibi ukuran meres. Lo yang kau dibuangi lah. Ya Allah. Ngono kuwi nek golek. Iya ngene iki lho nek golek. Kalau mau kira. Ya Allah. Gua kira kayak nang Indonesia. Iya jumbul ngono. Anu nyakep langsung nyakep-nyakep ngono kae. Lah kuwi oke lho kuwi pinggir-pinggirmu. Loh klotokan ta? Ayo. Mikire dia iki wis do jumbul ning pasir kering jukuki ngono. Lah iki lho makane aku kering jukuki. Mulane wis mau kikir wedek endi-endi. Ini caranya nyari begitu no, bikin sumur. Tapi ki klotokan kabeh? Iya. Lah kok iso klotokan kabeh iki piye? Iya, sejene kerang kan pindah tempat lho, kabeh. Moso ora gedingan umeh? Ya ora. Gedhi cangkange dhewe ya. Lah kuwi kacamatane sapa kok? Enggak. Kacamatane mau kacamatane mami ya. Mak ya. Enggak, enggak. Mau dicuci. Gendel delosor gantian. Ya terus kuing kok ada di kapak nih res. Aku mah lu sapa sing nggo balik. Long cilik ngono presneni. Kon golek semene kabeh yo. Lah kuwi entuk kok ndi kok sak mau gedene?